Geli rasane ya. Sela Gupala. Kowe aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar. Ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathukke tak gonggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja dundang Bagong tak kandhani. Gletak tanpa nyawa. Genah negara tunjung kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gopala. Ngopo Gong tok kapake Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong ta. Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tong sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Lah. Raimu kok kaya ngono iki ngapa wae? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani. Laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok kapake kula bendhasaken matur. Sakit parah kula. Kula suwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan keboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapain terus kok guyu? Aku weruh wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa. Bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to? KDRT. KUD dengkulmu mlacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek kowe nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarak nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang Pakunjaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe aja ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe.
Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandhang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah Haji sae itu. Nek kula keten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wah wedok kon nukokke rokok ora iso. Wah wedok ora iso ngliwet gedhi sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki. Piye carane ngulir budi? Piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu gregah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Nek ngono kuwi apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe duwer pok solo pok. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu. Tukokke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sak penakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi suwijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe togong, ning aku karo Petruk ya melu wirang mergo duwe ati sing pakartine kaya ngono. Ngapa ngrangkul barang? Rada. Pakai baktojo meleh. Ora kene kowe mene yo. Mene. Mene yo bojomu wis nangis ki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. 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 Tak serot ndasmu lho, Druk. Aku ki ngakon bojomu Rono kok. As. Boten jawaban. Rono mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang kowe mau ya lara. Sakit. Sepatu bale tak obonge mengko. Wah, ale nendang ku sepatu bal kok, Truk. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jaluk ngapura ya. Aku jaluk ngapura. Aku sumpah muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk ngapura ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Ngono ki rak Padang to, Le? Padang. Madang. Padang. Tak kira nek Madang. Nggih mboten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirana.
Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep nendi, Gong? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Ning sampeyan mboten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya nek perlu tekaning pati tak lakoni. Terus? Tetep omah te bojoku ya, Reng. Ya. Yem nek aku engko ora mulih. Cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Ora usah ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Apa pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih aku iso nggawa Rajakaya luwih kuwi aku iso duwe derajat pangkat tenan kowe tak jak mukti. Nek sampeyan pun lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlasnose ya Reng aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina. Mesti ana kabar aku mukti apa mati Reng. Wah, sing ati-ati ya, Gong, sing ati-ati. Kok kaya tau nguruh lakon iki ta terus aku. Mendi. Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah sing penting sah kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jenenge iki dalan nyambut gawe ya terus heeh. Entane nang omahe Bagong wae rasa muling kok ade malah rasa metu ming 3 dina gedene 7 dina wong kene sedulure dhewe. Ah ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ah iya. Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang rak dadak dituntun to. Ah iya. Ya wis ya terus ya. Yo. Nalendra mbak marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping irika sang pinarwasa om wong nek ngono tunyung enyana Saben wong enak mendiwecati karwaku ngani karwaku tatahe bebatan jangan kurang nyawiji. Ning ana kawula nek anakku sing ora gelem tak meput yo ya kuwi meng kowe Ariwati. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika namung kawula alit. Kula menika namung anakipun kawula alit. Ewadene iki menapa paduka badhe mengko garwa dateng kula. Panjen kuwi ati pengarepku. Panjen kuwi ati pengarepku nggonku ngarep nyemit jeneng wong padon ndak ngakake ngaluul. Nyok Rawati mau tenuk. Akeh kanca-kancamu ning negara tunjung kencana apik kawula alit sing tak cengake kalau dadi panjen pamesmani. Nyari lenggahing Sang Prabu. Kelo upala. Ana ing negara tunjung kencana. Ora bakal wetipa ning ancur paput nang bakal tiba ana ing walik. Ora bakal wetipa ning padat yuni nang bakal tiba ning ancur paput wis tak repek bojo nek upama kowe tak panjaluk kowe tak karep damet mari
gandeng nyamung kalah ayu karo kowe tak dadekke prameswari. Ning kowe ngelem dadi bojoku. Tobat. Estunipun kula ajrengan panjenengan namung nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jero panjenengan. Kula nyuwun mahapunten. Kula mboten gadhahi raos tresna kan panjenenganipun Sinun Prabu Sela Kupala. Kowe ngendhaning amulane nyapa? Kawulanipun Maduka Sinun Prabu Sela Kupala. Kowe urip ning negara ngendi? Wonten ing Tunjung Kencana. Wonten negari panjenengan. Menine kowe ngerti nyapa nyengati ratu ning negara Tunjung Kencana? Panjenengan Sinun Prabu Sela Kupala. Saknamo prentahing Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki. Saknano ingane ora kena nyelaki. Sak omongan nyanyi Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki tadi. Kowe kudu gelem dadi monyokmu. Kula mboten saged nglampahi. Oh nggih. Kula mboten saged nglampahi. Oh nggih. Kula mboten saged nglampahi. Nyok amik ngempung atiku. Nyok amik ngempung atiku. Yang ora gelem ngladeni Prabu Sela Kupala, aku acat ijo alus ijo. Nek kowe ndak gelem tak cum nyaron-nyaron, aku kudu nganggo nyaron ingkang acat. Nek kowe ora gelem nak cum nyaron-nyaron, aku kudu nyaron acat. Ning luwih becik kowe manut dadak-dadik gawe keceling Prabu Sela Kupala paham? Tobat. Oh, nah, tobat. Iki aku omong apa dadak obat itu dulu. Ayo kowe manut apa ora? Tobat kula mboten saged nglampahi. Ora kira nglampahi lak candak. Bari panjenengan kowe wong manut kepanjangan ning mong kepripet nyaming. Kepanjangan ning mong ribet nyaming candak kowe ora ngerti. Ler gunung. Kulon ngae negara. Wetan ngae nyurang. Kidul ana dalane. Ora candak kowe ora kaya kepentok ngono gak pepek ngono. Nek nyombayangke kaya ngopo nak pepeke ana apa kowe? Ana apa kowe? Kula mboten saged. Candak lundok mari bangsa. Tobat lah kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kiswansing biyen to iki Sariwati. Kuning. Wah iki ketae. Anggere bengi sok edan. Tobat kaget aku. Ucal saka tanganing Nalendra ing Tunjung Kencana Prabu Sela Kupala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek-gek iki anake sing terlantar. Aja ngawur kowe. Wong eleh iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe ngomong kaya ngono sampeyanmu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Sela Kupala. Ora tepung karo Prabu Sela Kupala. Ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karang Kadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sari Murni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalendra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Sela Kupala arep dipek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep bojo kok emoh.
Wong wedok ngendi to sing ora kepengin mukti, wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem tobat. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landhesaning tresna ngono wae. Nek ora tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara tunjung kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Selagupala ing watak Angkara Budi Candala. Yen kowe iso mateni Prabu Selagupala tobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Selagupala. Lah yen perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Selagupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku itu. Kepapak keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawat nyobentar waduh cilaka iki. Wah, ya tunjung kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi bahasane beda. Napa memak ngangklan kancang nyekati lakune Prabu Yela Ngupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Yela Ngupala. Apa? Prabu Yela Ngupala. Ninom Yela Ngupala. Sela Gupala danyar maranyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengulmu melanyat nih. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Nenon. Nyut kuwi. Sariwati calon karepku. Aku wis ditritani karo Sariwati. Nek kowe Ratu Angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajating wong wadon. Pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo. Nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep pek bojo. Mula Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu watake kaya ngono. Ngolan. Malah dolanan sepur. Pun nengonmu melajan. Menceleng pelanat montot nanti pepalangi Prabu Yela Ngupala. Yen iya arep apa? Oh, wani anakku. Sing tau wedene apa? Ora minggal ora kletak dening aku. Lah rumang ngethak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki yo ndungahke iso tindonke. Panjen posisine nek dong ora diamak-amake ya ngene iki. Gentayang medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ngono dong kula letak dening awakne.
digdaya tenan. Aku diklethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimut mingan. Geli rasane ya. Sela Gupala. Kowe aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar. Ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku iki tak gathukke tak gonggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja dundang Bagong tak kandhani. Gletak tanpa nyawa. Genah negara tunjung kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gopala.